iki lapo dah. Betul. Lho lho. Kuncung kowe iki. Apun sandal anyar. Beli sandal baru, obat ganteng. Wadah. Yo. Lali tangi deh. Oh, malah tuku sandal. Parani. Wong iki koyo awan-awan ku. Biasanya topo ning surfing nih. Yo yo. Parani nih, oi. Wah, baru tuku sandal anyar. Status oke. Obat ganteng ini. Tapi sandalnya ini kayak ganteng, Pak. Surfing karo ngopi. Halo bro, piye bro? Melaju ngunjungne awan kan mesti topo ning. Iya, kowe apal lho aku surfing. Ngopi lho, ngopi sik. Enggak, aku ngerti, Bro. Apa? Ngerti ta? Bisa nang ndelok piye? Kowe sekarang di sandal piye? Loh, kowe mesti lali. Lali opo le? Saiki ning ngene. Piye? Kowe utang aku piro, Dok, biyen? Ndak yo aku utang kowe. Utang kowe lali mesti. Kowe utang aku 10.000. Ya, utang kowe 10.000. Yo, saiki ne malah kowe gaya abis status. Abis status apa? Sandal-sandal anyar obat ganteng apaan? Oh iya, harus, harus. Ya iki lho anyar sandal. Aku lho men. Sira di duit sira nggo sandal ngene kowe gaya iki lho. Rambut sauri utangmu. Aku mosok utang kowe lho. 10.000. Wis dik rapane. Setahun ngono ta, setahun. Lah, tak eling-eling sik. Sik. Kuwi kok gayamu lho. Oh iya, utang kowe 10.000 ra. Ngene ku nek gaya, ra. Ngeti sik kondisi. Kondisi apa le? Oh, utange kancane disauri sik lagi gaya. Oh, lali kok. 10.000 kan biyen nyambut sahur-sahur. Lah iki wis kadung tak nang media sosial, ra. Tak update. Ora iso, ra iso. Ora iso. Joli-joli aku ya pe tuku sandal. Kowe mendes sandalmu tape ae. Ojo, ojo, ojo. Iki bet ganteng. Eh, sauri-sauri. Lewu sorry aku pengen tuku sandal podo. Wah, tuku sandal. Sandal jepit-jepit gini. Aku yo pengen bed ganteng, Rek. Nek kowe tok sing ganteng, kowe pengen nobar ganteng. Iya. Oke. Yo tak aku tak ngejem. Entane sik kene ya. Yo, aku tak njimuk sik. Njimuk duit ya. Ya, pokoknya aku njimuk iki karo di umbine kopi sik. Nan, yo. Yo iki aku entane sik. Sik yo. Yo yo. Aja bentakno lho. Cepet-cepet, Rek. Ngomong ae iki. Bed ganteng ndase. Kene ra ndek sandal, Rek. Tang lali ujung kurang di jenjene. Kencung, lebu. Lah aku ki mangkel aku wis tak pendem iki rasaku wis tak ungkapno gayamu. Ah wis upload upload re. Kemu jombe kopine. Wis. Wis tenang sik, tenang sik. Gawe apa iku? Hah? Tenang go, wis asah ngomong ae kok. Gawe apa? Wi apa? Iki beras. Iki kertas. Sik kopi nak kutah. Kowe koyo nggih sajen opo piye nggo beras iki? Lho, iki kuplo iki yo. Kok sik gawe. Kowe ra aku ra nduwe utang kowe 10.000. 1000. 10.000 tak nggo tuku beras dhisik. Kowe tang aku 10.000. 10.000 tak nggo tuku beras, gak tuku beras. Nah, lha iki aku gandeng ora ndek duit ra, wis tak nggo tuku obat gantengku mau, 10.000 mau. Yo, tak nggo tuku obat ganteng ra. Sandal mau yo. Sandalmu to sandal obat gantengmu to. Gak terus terus maksudmu piye? Iki maksudmu piye? Lha iki iki ngene, kuwi langsung ngomong ae kok. Iku lho. Kan aku tang kowe. Nah, 10.000 gege gorene 10.000 ne. Tang 10.000 aku. Utang 10.000 tak tuku beras. Beras. Lah iki tak sauri. Nyicil ya nyicil nyicil. Gak kowe utangmu apa mbok cicil? Iya ora tak cicil nggo beras. Meneng ae aku pengen hitung beras iki lho. 1 2 gak lho. Gak meneng lali aku to ngene iki lah beli sik sik. Aduh kena. Gak gak iki maksudnya beras. Mbok hitungi karepmu piye re? Aku nyicil. Iki semprot iki bisa gak sego nyicil piye? Utangmu 10.000 gorine duit 10.000. Aku kan ra ndek duit. Ndek duit. Duitku beras ra. Wong nyicil. Duitku mau wis tak nggo tuku obat ganteng sandal anyarmu lho. Terus iki mbok cicil utangmu mbok cicil. Yo ora tak cicil ra. Ini tuku tuku beras. Kan aku tang kowe tak tuku beras. Iku tak cicil. 1 2 3 4 5
6 itu Ya mbok dicek beras iki maksudmu piye rek? Aku iki pengen tuku sandal lan tuku beras 10 iki 10. Maksudmu piro-piro iki terus kapakno iki beras? Ya kok dimasak? Katakan dhisik salam dhisik lah. Dimasak era. Lho iki mah gelem piye? Sego-sego. Iki beras maksudmu piye rek malah mbok cicil. Iki ra jelas wong ra cetha. Ora cetha piye? Yo, aku tanggung wes lah bu. Yo, di sprayulnya sepedurnya lah. Wah, di dua kan tanggung beras. Kendalanya robot gantengku mulu. Tak cicil, cicil yo. Ya karena aku tuku, bisa utang gue tuku nganu tak tuku beras ra. Yo. Lagi aku buat tarik ra utangku ra. Wah bu. Jadi kita jualin beras ya si cilor tengah 10. Mangewu, mangewu. Menang, menang aja tak hitung lo si cilor, telu, papat, limo. Wes menang kom. Iki aku pengen cicil utang iki. Aku wis sedih aku iki kok. Lha iki mesti kopi rok. Wangi tong, wangi tong. Piye boleh? Tau iki to. Wes go, wes go. Iki kan iki iso beras mbok tong-tong iki piye masuk mulih. Pe wong 5000 sik, 5000 ngono. Ora duwe tak go tuku bag ganteng sandalannya iki lho. Cicil to. Eh, iki lho tak aku nyicil. Sego, nyicil. Kowe nyicil. Nyicil ki 5000 apa 6000. Ora duwe duweku beras. Duwe beras. Beras kuwi gar iki. Oh no. Kowe mbok tuku beras kilo. Nek ora. Iya, iya. Kowe ning mah anane piro? Apane? Kowe kabeh berasmu sekilo gene. Beras iki gar iki. Lho gar semene lagi kok anakku yo mangan to. Lek koyo payu rek iki rek. Koyo butuh. Penting iki go pakan pite iki go pakan pite lah. Penting to. Utangmu tak cicil. Sigo. Cicil seminit cok, ini kipiro kipen bu hitung ini hitung, cendak cicil gak ini abu gua hitung, berasnya abu gua hitung hitung ya kena bledos matamu tak cetoh ini yuk aku kan yuk butuh mangan, aku berasku dari sini kalau dari seminit hitungan, hitungan, hitungan tak hitung ya, hitung ya hitungan cici, lorot ini hitung ya, kalau tekan bengi hitung ya seminit bengi orang rak cetoh rak cetoh piye aku sih rak cetoh lo nanti utang, utang tak cicil Eh, tak cicil ki lho. Wong iki ya sandal iki sandal. Aku ora duwe sandal lho. Ayo, ayo. Aja-aja obat. Eh, sandalmu tapake. Upload, taune Facebook. Obat ganteng aku. Obat ganteng. Obat ganteng ora malah mbok upload piye ta. Hei. Iye, iki wala. Utang dibayar dicicil kok mah nesu-nesu. Jelas, blas. Siji, loro, lha apa tak hitung meh. Pusing aku mah ngrasakno utang.